rampung ngene iki. Wah, yo. Iki enek request saka Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi Debus. Barang. Tintingan iki lagi ya. Wis aku ora ganggu awakmu to. Oh, sik to. Tibake aku to kamu. Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh. Oh, mboten Mas. Oh, tak kira jenengan. Mboten tibake. Di spot itu di mana? Ben Mbak Widodo. Dilulit dan. Oh ya, dilulit. Benang yo. Litik waras terus aduh dek tetap jangan lupa Mas Gigit apa pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh sampean. Oke, kalau dek ini poso ya di sponsori Dik Percil. Dalu Mbak Widodo. Dalu. Kancane ngono. Iya, aku gak kira lek langsung bareng to do. Ora. Apa langsung bareng apa sik omong-omongan? Ya ora ben mau dudungan apa Mbak Widodo. Ya, mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun kalau tahun dengi iso kalau beda karo tahun saiki. Donga apa? Apa donga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek ya kamu. Ya, donga apa? Malah koyo nyaking terima sudah iki aku. Kok kaya nyaking terima piye ta? Ketoke ibuke ngene anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur. Kadang yo ora. Berarti aku enggak normal. Yo normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, waduh ngono penak to. Wis lawan penak to. Ya ngono pas. Ngene karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarku beda. Lho ra penak, enake ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh ning ngesor tuh kowe iki jaluke ning ngesor. Ngono. Kowe yo ora pantes. gosek wong kok digo calon-calon. Ah ini malah kayak kuli pasar kok situ ya. Alah ya Allah. Loh, wis ngono kan lho. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung ndang mlebu kotak lho ya. Pasamu lo kobrang. Bareng pancik kotak Widodo kok kaya piala. Lah iki lho. Kon to pokok sedaya marem memang. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong. Sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh. Rungokno. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, kowe gundulmu. Lho, bahasane kok terus malih. Tak kok bojoku ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. Aku arep nyanyi karo sampean sih. Ya, domong iki kinasih kok. Oh ngene. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok.
Pelok nenem. Ayo. Pelok mana ya? Pelok nenem. Yo kono karo sampean. Iya. Apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya Pak? MB menika Mendem doa. mendem pedus. Ya. Ki panggandek kene. Jangan terus ya. Ya didukke to yo. Oh tidak nih gini. Duduk desake. Ada saya. Bentar ya. Dijunjung kuwi kotake sikirke. Rusak ngene. Kok iso mbok kek kono piye ngono kuwi engko lak nutupi sing gender. Rada rono. Wah, sing gender gede sak kene nutupi. Oh malah wayang iki ketutupan sing gender malah. Gitu lah. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ngono. Hemboke Sik. Begitu enek apa ramu mbake lagi lah demonstrasi. Loh, lo kok demonstrasi iki masamu sing salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, Pak. Hemboke Oke. Loncat yang tinggi. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. aku njaluk Oh, dek anu Mas. Apa? Dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. dikawinke Loncat tak no Mas. Ayo, mapan wit. Bocah cilik ora ubah belas iki lho. Rusak. Kena kadik dayane Mas. Plutuk iki kok iso meneng tok. tuh ayo Nyapa, Mas? delosoro ning kono lho Wes to sampe. yo wes Lek mung ngene-ngene nang wes. iki yo Lah ndek kok kan kamu kok ketok Ngene lho. Ngene Mas, timbang kuwi nesu karo iki sak ana e gomule. berpasamu pin ya Ngono. Ya lho. karo sapa tali Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass. Nek bass tak cekele. Wong kok aku lak yo lho iya paling ora melu-melu ngewang. ya pancen biyen mungkin basis Basis apa? bas tukang ngepas kan basis Pak Nah, Tak kira basis. aku tak kebas. Ya iki mikir gone. Tak gone dhewe. wah lah kok jare mencela cakemmu kan gawa sak doi Sora biasanya iki sinarmu siji lho aduh eloke piro Eloke lho, best to. lho Do ngenteni apa ta ki? yo ngenteni Aku sampean. nek tak nguni lak wis to. besmu ki pas ora kok ya Pas ora lak urusku wong sing nyekel aku lho. sing bese lho nah sing penting nonya wani Pas to. Ayo. Ya. Muni kleru berarti sing salah du base. Oke. Kupinge. yuk
gede ana prawan Joko takono Dole-dole katane abang dicampuri kelapa parutan dole-dole rapine yang paling penting gawe-gawean aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis nang wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mau nuruti mandemu apa bojomu kok bakali batu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya dole dongane mbok iling muga wae bisa kelaksana yo simbok wetengku luwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gede ana prawan coba takokno dole-dole ketane abang dicampuri kelapa parutan dole-dole rapine gampang paling penting duwe gawean yo lali lagi kayak mic lah kok mik tak kok glundung tiba ning ngene Pak iki sing ngepes adung penak lah adung nuwat ya mau awal mau ngarep gue ibes ora temu-temu ya aja dia pekok ya aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis nang wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mau nuruti mandhamu
jaluk. Wong kok nyanyi ora enteke. Ketoke cilik ya kenyih. Kuwi jenenge energi. Energi wayahe kula kok. Ora gampang wong bebojoan. Energi pripun? Niku ora energi, Pak. Lah piye? Ngeten jenenge seneng ngomong, Seneng nyanyi. seneng nyanyi. Wong seneng Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang anyar. Yen wong nuruti mendem mulih. Apa bojomu kok bakani waduh. Tuk senduk Lah kok terben ora nyai terus digotong mengguri sak sindene. Engko geke arep mbengke campuran jangan tewel. Lah wong diomongi lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi Titi Wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya cicire Ciri niku nek angger nembang Heeh. senengane tembang niki ora gelem lereh. Polae. Mula ngeten. Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wong sinden ki yen berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu. tak encepne amor dupa. Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ora kemritik to. Lah wayahku nembang kok dheke ngene aman ta iki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke, ora gelem mandeg. Tapi wayahku yen ikuti gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman. Saiki Bedo. Oke. Mas Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. kowe mau Yen nuruti modamu, apa bojomu kok bakani waduh. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen nuruti mendemu, apa bojomu kok bakani waduh. ndang jakan rene bar kengko. Suwen. Ngene ndang gua berantas sabar to. Ini ra bar-bar kengko. Awas. Mosok arep dibokke gawano. Rabar bandang gua kali berantas. Rampung ngene iki. Wah, iki. Rumah saya ngono rabar rasane ucapan sinden dibutel glangse. wis tokno kuwi dikira engko mutilasi. Oh. Wis borong kae. Ndang gomburi. Mbok menawa kena dige blungan ora ya wis mantep wisan. Nggih Pak, pangapunten lho Mas. Nggih mboten napa-napa. Pangapunten. Jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumapah. Nek bocah niku nek dindek angel ram. Mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan. Karo kanca-kanca yoga. Nek terus niku ra barbar. Mboten, sing apik malah ndang ditabuhi jaranan, apa metu ya benjaran. Oh ngoten ya. Ganti tebange. Ora. Mah, Rian, bukan ya. Jajal ya, ngono ya.
Sabun ya ngono kan. Nah, ini Mas Nudup. Mas Nudup. Neng ndi bocah kemuyan. Takon ngeterne engko gekek trah. Wah, masyaallah. Pak Igit. dalan. Niku jane nek teng pundi-pundi angger petuk kalih Mas kula. Niku mesti polahe ngeten niku. Polahe ngoten niku. Ora tau gelem leren ora tau. Ngapa itu kowe? Endi bocah? Lho, lah mbok gowo ngono lho. Tapi tak dusi lah Pak klambiku dicolong. Kowe iki jangan ngawur. Kowe iki jane dagelan apa gento iki? Kowe dagelan apa gento? Ngapa ndadake ngono barang? Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Tak kira dicelup. Ayo golek. Endi? Endi? Oh kowe lha apa kowe? Anu duluan ndang mari kowe. Wah, kowe iki tak ndelok. Kae iso mari ben tabono jalanan sik. Nah, Boleh anu. sik. Mari tak. Iki ojo kae iki. Gek. Loh. Oke, celengan barang. Barongan wedok lho. Mas. Oh. Barongan lanang. Ayo. Oh. Barongan wedok sing kono iso.
Iki barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu kok lho. Barongan wedok iso. Ayo, Mas. Tak omongi. Awas. Sabar ya, Nduk. Tak timbuli sik kene. Sompet, sompet. Bo. Ayo Gar, soal Gar. Mas. Gila. Ayo, jauh pinggir. Ayo. Apa sih? Wes. Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya. Bocah. Kowe ya klanjingan kok. Bisa ciduk jeding mbok gawa ki ya ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok engke. Kok iso? Ning motor podis ya iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget Mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ono? Mata kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih, Mas. Nggih. Ora iki. Sego pecele metu. Alhamdulillah. Oh. Kene Mbak Punjo, kene Mbak. Des. Iki adike Mbak Dian. Terus aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Iya. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjo. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Ya lah lupa nyo. Tak kancani Duk sepen. Nggih, Mas. Tak ewangi Duk. Nembang Mbak Punjo, nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki Anu, napa? ya. Dinok napa? Dinok. Sampeyan kali Mbak Yosi nggih. Iya, duwe karo Mbak Yumu. Iya, Mbak Yuwadi. Kulo kan Pelawake Kakang Adi, presidennya Mbak Yuwadi. Nggih.
Jangan yo Kakang Adi to. Jenengan karo Bari. Tak kira karo Monce. Enggak. Ora ya adoh. Saudara. Monce iki anak tunggal lah. Monce anak tunggal. Tunggal lho, Pak. Tunggal lho gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Duwer saking Jakarta ki sampun Parangrawuh. Siap. Luar biasa Mas Duwer, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden Budas Mbah Nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kundur wonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil iki. Oh, sopir karo kernet. Mboten. Komplit kok. Nggih. Nggih. Yo. Iya Mbak Yuadi ya. Denok. Nadan to tanpa kibot tanpa anu, tanpa gamelan. yo nganggo gamelan. Damel. Kendele. Tak golek tanpa kibot tanpa gamelan. Coba nduk sapira nduk. Coba kayak apa? Denok nggih Mbak Yosi dan Mbak Kunjung. Monggo aja dados. Ya kene nduk iki nduk pakai ini.